Mak info. Teko peh pulo mak aku. Teko peh pulo iki lho. Apa jenenge pantai peh pulo. Wah, jan pesona pantai Blitar tenan mak iki ya. Iki lho diarani peh pulo iki kira-kira nek pulo-pulo nang tengah ya. Lah nang tengah nek pulo-pulone. Kuwi diarani peh pulo. Iki jan dengan penuh perjuangan rene mak peh. Dalane jan sahdu. Iki lho. Direwangi goling-goling iki. Wah, montore kaya ngene sampean iki. Teng peh pulo. Lek pantai ini jan istimewa pancene. Pantai istimewa. Tapi untuk sementara waktu ini pengunjungnya kok sepi iki. Ya pertama pancen aku rene ora pas dino Minggu mak ya, ora dino Minggu. Kayak pas musim udan, peh. Dadi jan dalane jan es krim mak nyus ngono dalan. Gila. Kayak keindahannya jan luar biasa. Tapi ya kuwi dalane es krim kayak pas kebetulan udan ngene. Oke. Yo lek saat ini paling yo belum direkomendasikan, mereka dalane ya sih. Tapi lek pas terang monggo peh mending. Nah. Mungkin lek pas terang bakul-bakul ngono kae mungkin ya buka. Kayak kan nek bakul to. Lah kae. Kono ya nek bakul. Mungkin nek pas terang mungkin nih bakul-bakul buka. Iki pas udan nih Pak dalane ra umum. Tapi ya sesuai dengan keindahannya lah. Ya wis ngene mak ya. Ya wis tak mulih sik aku. Kok kene luwer nek bakul kok ya wis no. Street